Bisa man. Cepet. Pak Isan, pinjol ngendi Pak Isan? Ah, pinjolnya nang jero kae, jajal kono golek. Oh iya, saya tak ampirane. Wah, turu kan. Nangis. Jul. Jadi aku kerja. Oh, alah, nangis. Oh, biar kerja wae wis males-malesan. Dadi apa iki? Melek. Yo melek. Oh. Raup wae. Esok udah turu Tak nani. kerja males. Esok ya Apa? esok ngopi sik besok Joinan ya? iya joinan Ya, rodot awan rodot dia yo. oke Oke. kok Rodot. Cocok iki karo hewe iki. panas iya panen bener so esok ke ngopi panas ya kalau udut wis cocok jadi langsung mangkat minyak seger Oh, bener Jul. Enak esuk-esuk ki enake ngopi soe karo udut-udut. Oke, joinan wae. ya Derek siji. udut opo ini udut Udut larang. ya Iya, seger. rasane yo sensat Bu, pas jero. wah Wis Yamin iki Ju mangkat kerja wae. Lawan. jam piro to iki Wih, kaya jam 12. koyone iki iya wisan yo makan kerja saya Mana salin sik, salin. oh iya udute Oh ya siap. sik yo Oke. Jangan ingat. Walah, iki tok omahe tok. Lah tak pakangane. Mas, jenengan sing sajian bibit napa? nggih Mas pripun Niki kula sing golek-golek bibit menawa cocok angkut. wis ngene wae saiki tak serate ku ndelok-ndelok bibit dhewe wae cek sing Nah. tetep bibit kualitas ekspor Oke. Wis Mas, ayo aku langsung terke wae. wah lumayan nih oleh mangsanya udut enak macam enak wah itu duit tak kalah cocok yes wis bibit wae yo Ayo mangkat. Oh, cepet. yo oke Yes, iki jam piro? Megawene rung do teko. Sawah wis isih teng slengkrah rung bener. Nyongke golek pegawe tak kon resik-resik malah lek kerja dole-dalete. Oh, alah. Cek tunggonane senenane dilot meneh. Ini dewe telat ini perlu bose ya tuh hukum toh dewe iki wih iya aduh iya lawan
Do saka ngendi? Ya, Mau wae teko ke jam piro? Winan Kowe urung dikapak-kapakake wingi-wingi ki do nang ngendi? sekarang wingi niku malah raos ngopi. Yes, kayak sing penting ki gawean sik urusan ngopi mengko ki kepenak. Gawean rampung ngopi kepoleh to. Gogokan nyetel YouTube pemuda unik. Pol sekecone. Wis, ndang kerja saiki ke. Oh, pamit nggih. Ya. Wah, iya. Nan, Nah, kepriye kowe kok kaya ngono kowe? Wah. Ngene iki, le kerja ki. Kan wiyahane tak kon. Kowe iki sukete resiki wabeh ngasih resik. Ki galengan kae ditata ngono ki dijejeg ngono. Tekan pojok ngono kae. Dadi ki bibitke teratur rapi dan kualitasnya ki iso premium ngene iki ora kanggo rapayu didol. Ya wis. Lek kerja do diterusake sik, aku ana urusan sik. Ki nang nggon sebelah. nggih, Pak. Wis ngono terusake. Wah, panas. Kon kerja. Bul. Izul. Kowe iki kan kok koyone sregep men. Iki jane saya ora ta. Yo, kesel iki ya sini. Banget. Iya. Engko tekan kene wae sing bose cecek malah langsung kon kerja. Ora dolor ke bos iki. Wah, ya ora awak kesel biar. Kabur wae kok. Bose lah. Saya kira kowe. Jadi turu direjo. Turu kono kae sing aman. Oh ya, benar ya. Oke mas, oke barangnya. Wah, apik ngene tapi Ya tekan ngono kae sih ono. apik ngene tapi budgetku 20.000 lah opo. 20.000. Barang kualitas kok ngene 20.000 budgete. Wah. Iki regane wis 100.000. Mosok ora oleh 20. Ya berhubung kowe iki koncone ya kanca ya. Yo, Kita diskon wae piye nego iki tak dadi 90.000. wah diskon 1000. Ah. Iki nego iki ra ngedonake rego. Ngedonake ego. Ayah. Oke, njokan. Nak sida ora iki? Bon, kowe bibitku sing urung tak sortir kuwi. Kowe kualitasnya urung apik. Kok iso-isone mbok sampean dol. Kowe urung tak sortir kuwi. Walah, jebule bibit iki elek to. Bibit iki ki elek. Wong iki bibit gagal panen tahun wingi. Makane ora tak dol iki ora tak urung tak sortir iki. Le urung tak dol kuwi. Le gara-gara elek. Yo tak pakake bebek. Walah meh kapusan aku ya ampun. Piye? Oh, walah. Iki jen elek iki. Bon, jare wingi kowe janji bibite iso panen sak karung. Nyatane ora, malah bojoku sing nesu. Bis, kuwi mergo bojomu kurang pupuk kasih sayang kowe. Tak pupuk ndiasmu nggo sendal iki lho, Bon. Kok ewang. Aduh. Wis. Nyong ngakoni salah. Bibitku jan ora kualitas apik. Tapi
Aku niat golek duit halal tapi mung ra iso-iso. Nah yo dodol sik bener. Engko tak wae carane le dodol sik bener lan milih bibit sing apik. Bener, itu ngapusi pelanggan barang wong iki delok wong apik. Nah, Oke, mulai dino iki Nyong resmi dadi maklar bibit sing jujur. Kok rasanya meragukan ya? Lur, sing penting yen tuku bibit aja kaya tahu. Maksudnya aja gampang percaya janji-janji muluk. Kok yang barang toh? Yang padahal memang tuku bibit mah disalahke. Konten komedi kuwi kudu korban. Hehehe.